Leno pangil tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Ora-ora ki, Nduk. Barat sing emben. Piye? Ora ngerti aku asline sapa. Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar itu. Ha wis rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Ngono. Maju terus. Tumbak jebol jajam.
Iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ora tak bacoki mboko siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dale ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kan mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendak sikara karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ra baca siramu moceh iki. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengan ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara ngono wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mengkari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanakke sithik. Iya. Kowe nang darat doke enggak iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya tuh ya ngono. Mati jeneng aku ora ora. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar Gong mompong nggawa arit kok nglesak ketonyo terus ndasku terus ayo ra ngopo aku nggawa arit kok nginceng siraku dis anggere tak antel minggat ora kena pantone dis anggere tak antel minggat suwe-suwe ra ya buyer ayo nglesak dhewe aku Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk kiwa endo nengen, tubruk nengen endo kiwa. Kono nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho. Lah iya. Lagi omong dicek-cek glantang aneh. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dene aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo ya, Gong? Ana gendruwo ya? Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to? Ayo, kae lho. Kae buta. Gede tenan iki.